bareng aku mlaku teko kene iki. Rasane pegel ora karuan. Wah. Ya. Mergo iki awakku rada kesel, aku kepengin istirahat dhisik. Penak bubuk kene. Bagong, dalem Kang Gareng. Anten apa Kang Gareng? Kok dengaran kok mendadak banget ya Kang Gareng? Mosok aku enak-enak bermain ditimbali Kang Gareng. Ngene lho Bagong. Nggih, pripun Kang Gareng? Sak temene ngono Kang Gareng ya ora kepengin apa ta apa lho, Gong. Cuma iki Kang Gareng arep nganu, Gong. Nitipke pesene Kanjeng Rama. Lho, maksudnya Kanjeng Rama nitipke apa Kang Gareng? Ngene, Kanjeng Rama pesen karo Kang Gareng iki supayane ngandani awakmu, Gong. Emangnya aku apa dikon apa Kang Gareng? Masa aku dikon terus? Aku kan yo capek bareng Kang Gareng. Bagong, dalem Kang Gareng. Lho, nek ditimbali ramane ditimbali ramane tetap semangat. Yo ora liya ya kudune netepi dawuhipun Kanjeng Rama, Gong. Siap Kang Gareng, ya dolanan wae. Siap Kang Gareng. Lah. Sak temene ngono, piye Kang Gareng? Kang Gareng dititipi Kanjeng Rama, aku arep dikon apa Kang Gareng? Ngene lho Bagong. Dalem Kang Gareng. Awakmu iki ngono, arep diutus Kanjeng Rama supayane tilik-tilik ana ing kae lho, Gong. Ing kebun durane awake dhewe iki ketake kok wis padha mateng lho, Gong. Siap Kang Gareng. Dadi aku iki arep dikon tilik-tilik kebun duren Kang Gareng. Ya iya, mestine ngono, Gong. Tapi nang ngene lho Kang Gareng. Pas iku aku pas nang kono Kang Gareng. Ketoke aku ya rada piye ngono Kang Gareng. Maksudnya piye ta Bagong? Ngene lho Kang Gareng, tentang kebun iku kan ketoke piye ya? Nganu Kang Gareng, sepi banget. Aku kepengin golek batur Kang Gareng. Ya kepiye meneh, nek sepi aku merinding kok Kang Gareng. Padahal iki kan siang-siang Kang Gareng. Iya, Kang Gareng ya paham maksudmu, Gong. Lah terus piye Kang Gareng? Lah biasanya awakmu iki karo sapa ta, Bagong? Ngene lho Kang Gareng. Biasanya awakku iki yo karo sejengene my best friendku Kang Gareng, yaiku temenku. Tapi nang Kang Gareng dia beda enggak ada Kang Gareng. Dia lupa Kang Gareng. Oh alah, olehmu ngomong kok iso kawan para to, Gong. Maksudnya piye to Kang Gareng? Kok campur-campur to, Gong? Wis biasa Kang Gareng, pancen aku yo ngene kok. Ya wis. Dadine awakmu iku biasane bareng-bareng Pak Gundul ta Bagong? Bener Kang Gareng, biasanya aku iki bareng Pak Gundul. Tapi nan iki kudune Pak Gundul digoleki dhisik Kang Gareng. Iya. Ya wis ngene ya Bagong. Siap Kang Gareng. Ya pesene Kang Gareng yen netepe piye ya? Ngandani awakmu supayane dikon tilik-tilik perkebunan ngono, Gong. Dadine awake dhewe iki ya ditimbali Kanjeng Rama yo mangkat, diutus apa Kanjeng Rama kudune yang budal. Siap Kang Gareng. Lagi ngene, lah berhubung awakmu iku nek dhewean rada ora duwe kanca omong ya golek ana Pak Gundul dhisik engko jak dolan rono, Gong. Jak tilik-tilik kebon. Siap Kang Gareng. Wis kan nang budal. Siap Kang Gareng. Lho, barang aku tak goleki, Pak Gundul, tapi nang turun nang kene. Nah ngono, tak kuken dhisik. Dul, tangi dul. Wah. Kepiye? Kurang ajar. Enak-enak aku istirahat turu ana ing kene iki.
malah kok obrak-obrak janmu. Apa kandel kulitmu? Apa wis bosen urip kowe? Lho. Aku ngono. Pas iku mau gak sengaja lho Pak Buto. Aku gak ngerti kok. Nek iku mau kowe, tak kira, temenku Pak Buto. Kepiye? Pancen ngene lho Pak Buto. Ketoke, awak mikir rada mirip kok Pak Buto. Sopo sing mirip aku? Kowe iki ape nondi? Ngene lho Pak Buto. Aku arep mencari temenku. Goleki temenku ngono Pak Buto. Kurang ajar. Apa ora boleh mripatmu iku? Ngerti ngono aku kok uyak-iyak, kok gugah, ape kok kenapa? Enak-enak aku istirahat ana ing kene iki. Pak Buto, Kepiye? jenengmu sapa? Lah nah takon jenengku sapa? Apa ora kok ngerteni aku? Apa kowe ora wedi pawujudanku kaya ngene iki? Aku salah suwijine bangsa Yeksa Buta kang duweni kuwasa ana ing kene iki. Pak Buto, Kepiye? Jenengmu sapa? lho. Aku takon jenengmu ora kowe jawab malah kowe takon aku. Padahal aku mau takon jenengmu, tapi nan ora kok ora ngerti lho Pak Buto. Ya. Lekno sing tenanan mripatmu ingetno. Ya aku kang diarani Buta, mata mendulu. Lho lah, masa jenenge ngono Pak Buto? Lah pokon piye? Jenenge nek ngono. Buta mata mendulu. Anak-anak wae kowe tau Pak Buto. Pancen iki wis disetting ngene. Wis disetting ngene. Pelemu apa ning kene iki? Ya aku makan wis kondo. Aku goleki temenku Pak Buto. Ya. Mergo kowe wis gawe aku kurang kepenak. Gawe kurang tentreme aku. Mergo aku enak-enak istirahat ana ing kene iki kok okak-okak obrak-obrak. Kowe ladalah. Sopo kowe jenengmu saka negara endi lan sapa? Bapakmu. Lho. Kon ora teko bapakku bareng nih. Aku sing jenenge Mas Bambang Bagong. Sapa? Bagong. Sapa? Bagong dok budek. Kurang ajar ora tata babat blas. Aku buta, biasane ora ana sing wani karo aku. Ya, Gong Bagong. Siap. Lho. Gong, Siap. kurang ajar talah ngeci aku. Jare takon, jare manggil jenengku. Ya aku yo siap. Apa kowe wis krasa kandel kulitmu? Yen kowe wani cepet-cepete ana ing ngarepku. Apa ora wedi tak kremes gulumu? Aku yo ora wedi. Aku salah sucine putrane Kanjeng Rama Semar, salah sucine Punakawan to Buta. Ya. Aku kepengin ngerti sepira digdayamu sepira. Piandelmu kaya apa kok nganti gawe aku ora kepenak. Kaya-kaya to kandel kulitmu ora cerdas gaman lan pusaka. Nek ndelok awakmu pancen wis ora iso dipungkiri yen kowe dudu wong sing sembarangan. Yen nganti wong sembarangan mlebu kene mestine wis gemeter-geter lan geter. Mula saka iku sawangan, Gong. Apane sing disawang? Kae. Sawangan dungkur iso. Wah. Iya. Nah ngono. Ya wis. Nah ketemu kowe. Ya, sapa sing matok antarane aku lan kowe? Aku wis ora iso nampa yen kowe wis gawe kurang kepenake aku enak istirahat. Emange aku kok anggap apa? Ya tanggep kancaku. Kancamu? Iya. Kurang ajar. Ya, rasakno iki. Ya. Doan.